Wes sing ora kamot ngebis ya. Bro, ono kiri budal ning Sukarjo. Ono nang wae plak. Lah sing nonton. Setengah 10 apa jam pira ya? Wong lili anda anting jrundul. Yo lilian. Wah ya gong. Mengeluarkan kayu dari tempat rumit. Tekniknya seperti ini. Ada yang narik, ada yang nyungkil. Terus, rasa wedi-wedi. Buat disuruh. Mending di gerak ini kayak jiglok nilai. Ayo. Ayo. Yes. Aku, ayo jalan. Yes. Gue nahan saya ngetan lho, Guran. Wong loro wae. Tiro. Jos. Mantul. Yo. Ya cindo lah abot e. Lah iso. Yo, atek ono urung atek to. Koe kuwi kae. Yo. Yo. Pacare nek piye iku? Ayo. Ono wae. Aja dipraktik pede nek kendel dikit. Lah koplak kok ngadeg kuwi malah dodot-dodot. Dihon. Yo ora iso mundur kene iki ta mundurnya di. Lupa iki. Siapa kowe iki sing padha munggah bangku sing wae? Ah, kono sing munggah wong siji. Siapa kene wae? Ngopong wae, pikulane ngopong. Anu sing arep sih. Nanti yo. Enting. Yo sang mundur. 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 Wei, goblek, goblek. Awas-awas Mas Jan. Enggak. Pakde mari ati sandal. Yo. Yo. Aduh. Go. Jalan. Yo. Wah, guys. Ora kesemplung apa lagi. Sese, burung. Di sini ora. Yo. Di, ini. Mlaku ora. Dadi lho, pring war kan lho, Dek. Yo ditandani. Selek. Ji, Ruk. Ya. Ayo. Yo, pelawan. Kening.
Koplak ora gem. Wes, siap. Yo. Yo. Enggak ada apa itu. Ah, ini prosesnya kayu segede gajah. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Pak. Kateke plak. Ayo saya di. Ini koplak cekle. Se kuwi bandate kuwi ora padha lho, Jan. Kudu. Apa mapai gure? Empring lho. Suwara seger iki mau. Eh awas lho. Ya kae barang lumayan semat barang kan. Halo. Dikar dulu. Oke. Lah aku etan mar. Dikaruni lo. Ayo Dewi Wairi, persiapan menaikkan kayu jati super kebun. Dari sini sampai ke mobil truknya itu kira-kira 20 meter. Iki gone kaya ngene iki sangat rumit. Iya. Salam. Hati-hati, Dek. Apa, Bro? Apa tuh, Rade? Yo, sejenak. Yo. Ini para pejuang keringat demi keluarga. Are mangir koso koyo ngene iki. Kayu babon asli. Jalane rumit. Aman. Pak De Gino ngantek melengkung-melengkung dasang saya sing mburi, mepet-mepet. Ya, sedek-sedek. Yo. Nek ra iso selehna, Dik. Tak ganteni. Ayo kentek. Yo. Ora nek mundur. Pas kayu ini goyang. Wes kan. Iki penonton. Piye Mas? Abot ora. Jangkrik ya. Ini dia. Si tangkas gimana? Kau sing ngisor ke di gowo sisan. Cilik. Bocah-bocah cilik-cilik iki. Lah. Cah mesake men. Ayo terus. Kamu niyo kaku. Jempli kayu. Nanti kiki. Saya. Nek kamu lho. Yo ke ayu terus. Cuma tim dagelan ini. Padi Maria diri uya-uya uang, Dek. Wah. Woi. Cari enteng kok piye? Rugi aku jadi tukang video semene jari enteng gemerah wae ra iso munggah tenang ayo sak kepel kok ya doleren tempel
Wes tak tempel. Cilik-cilik. Nah, ini ada Pak Sutris. Tril Trabas. Ini lagi istirahat, mungkin nonton anak-anak kerja. Ijik nekat. Jindul. Soteng, Mas, soteng. Soteng terus iki kan teko kono. Yo. Patang piring, Mong. Kowe cek ngingkring no kok. Wis kono wae rasa cedak-cedak. Ndak ijik munggah iki. Lah piye ora kae? Aduh yo. Rekoso mentok, Dik.